Oh, kon rame nak piye tukono es semono sak ndondo terus kok. Lho. Boleh sampe tak ora tak koloki terus. Menang. Kon ra combrose iki madhep rene. Ki ora bengak-bengok lho, bocahe. Wah, susu no. Lho. Wis kene panganane. Ya kuwi aku njaluk ibu kok. Mana ra pos. Ning kene, Pak. Sunduke ndi? Panganane. Cekekmu iki to. Aku tok Arat. Pangka pengganti ban dulu, Bu. Napa? Pengganti. Untuk bangsa. Langsung ke rumah sakit. Daripada mengatur jadi 5 juta, udah gede juga. Ya kok bom milik, Mbah. Iya. Oh, mulai nyedak. Ada wong itu. Iki lanang wedok bulan. Sing wedok karo kataran. Bulan foto-fotonan. Kuwi ngerti jarak